Rumah wayut sang yaksendra rupa mangses kadi anin pang sempal kaprapal selo-selo kaplasat sato lumayu mangungsi kagiat kagudo kang jaga-jaga bumi oh ladala sinuwun inggih sesembahan kula sinuwun inggih guru nadi kula kula pun trembaka ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mugi konjuka sinuwun trembaka wonten dawuh aja dadi gelaning atimu aku ora sudi nampa sembahmu jalaran kowe nyembah karo Prabu Pandhu sembahmu ora tulus ing ati gelo rasane atiku nggone ingsun darbe siswa kaya wujudmu ayo bola bali wujudmu kuwi buta mula ora ngerti tata jroning batinmu kuwi bakal ngarah kelawan gurumu Prabu Pandhu kowe rumangsa bombong rumangsa kuncara ana murid bisa ngalahake karo gurune mula ora susah ndadak kowe nyembah karo aku ngateka ungalna dadamu aku aja mbok anggepen mungsuh bebuyutan katiwasan Oi ladala sinuwun Prabu Pandhu ora ana ceceking atiku yen aku bakal wani karo guruku nanging pareng wis ana pangandikaning sinuwun Prabu Pandhu padha saknalika kegugah rasane atiku sing nuduhake guruku dhewe yen to dina iki aku wani karo Prabu Pandhu aja ngluputake siswane sing luput gurune nggonmu mulang karo aku kowe ya ora tulus Prabu Tremboko ora susah kowe kakeyan catur aja kakeyan gunem yen pancen kowe wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani pedunge mengkene wae yen aku sing mati yen to Pandhu sing mati idep-idep guru murid nyuwargakake guru nanging yen to kowe sing mati idep-idep guru nyuwargakake murid oh ladala yo pakakundang kalok kajana priya yen to murite iso ngalahke gurune ayo maju Prabu Pandhu
Jong Pak Pong waru doyong ti negara wong layak to layak. Nganti ing swasana sumunduring kayangan Salendra Bawana. Jebul negara Ngastina nontran-nontran Ratu Pringgondani tanding karo Narendra Ngastina Prabu Pandhu Dewanata. Wola yen pancen mengkono iki wis tumeka jangkaning dewa kang sinebut Pamuksa. Pamuksa kuwi perang gedhe. Ana ratu padha ratu sampya gugur ana madyaning palagan. Lah dalah ketiwasan iki. Ayo Bapak Guru prigel-prigelan olah kridaning curiga. Ayo pusaka permati negara Pringgondani Kyai Kala. Ayo kembarono lekaning atiku. Wah! Keparat Tremboko kowe pamer umuk ngungasake marang pusakamu Kala Nadah maju ka para ngarsa tak tadhahi kawan pusaka permati Ngastina Kyai Pulanggeni. Sak karepmu dadi leganing atiku. Weh. Wah! Weh, weh, weh. Wah! Weh, weh. Oh, weh, weh. Wah! Ayo. Wah! Wah! Narendra Pringgondani Prabu Tremboko kenging pusaka Kyai Pulanggeni jajanira temah dawah kalengganget Purwa Duksina Prabu Tremboko amung rikala semana pusaka dawah Kyai Kala Nadah dawah wonten sak ngajengira nenggih Sang Prabu Tremboko celak kelawan tutuk tegese cedhak cangkem anyarengi pecating Sukmanira Prabu Tremboko bekos Prabu Tremboko mencolot pusaka Kala Nadah tumancep wonten wentisira Prabu Pandhu Rebah sampya Narendra kekalih.
Bapak Pandu, bapakku. Surum dewan para kingken lir mangoswa kang layon denyelang memanise wedananira landung umaku cemrah nyomaratani marang sariranipun Pandu adikku adikku ora nyono diadi kok dadi tegen ninggal karo pun Kakang Pandu. Di wong mati wae kok ora aku dhisik. Wong sing sarwa cacat sing ora sampurna uripku. Malah siadi sing dhisiki gugurana madyan palagan. Pandu. Yen ngesti nopo tinggal bakal dadi apa, Pandu? Suman wonten timbalan iki ngadhawu. Wong semene iki sing ora susah atine mung kowe dhewe.
kabeh padha susah, kabeh padha ngersah. Ning sajak sing kepenak, sing enak, sing ayem tentrem mung Gendari karo Suman. Seneng Suman kuwi. Lah upami mboten remen badhe menapa wis mati arep dikapakke meneh. Ora cobi. Badhe dipun menapakaken. Suman wonten dawuhe wong liya braya kowe iki wong sabrang. Kowe iki wong plasa jenar. Arep dikaya apa Pandhu kuwi adikku padha-padha putrane Begawan Wiyasa. Yen aku kelangan sedulur lanang grantes rasaku apa aku luput. Bedhes elek. Sinuwun sesembahan kula Kanjeng Sunan Pepunden kula nggih sampun. Nggih sampun sangat-sangat anggen paduka ngetuni sedanipun Sinuwun Prabu Pandhu. Sampun sedo badhe pun menapaken. Meneng. Ya ngono kowe gedhek antuk pidak jempol karo Suman. Ora baris tak kandhake. Kowe karo Suman iki lairmu bareng sedina. Ati siji dadi loro. Mula aku iso nyandhaki lelakon iki. Mula Suman kuwi duwe gegayuhan apa mesti Gendari. Sing melu mbiyantu kowe duwe gegayuhan apa Suman mesti melu. Ngerti ya? Suman lelakon rusak ing bebrayan trah Sang Wiyasa iki merga sangka ucapmu, saka unimu. Dina iki kejaba jenengmu Suman kowe tak tambahi Sengkuni utawa Sangkauni. Rupamu bagus dadi elek Sangkauni sangka ucapmu. Negara Ngastina maune ayem tentrem dadi goreh rongeh bubrah tatanane. Mung Sangkauni sangka unimu sangka ucapmu Sengkuni Suman rungokno gobokmu kuwi. Nek lelakon kaya ngene terus kepiye? Ora coba. Kowe dipenemu piye? Iki ibarate sego wis dadi telek. Umumipun sego wis dadi bubur. Nek bubur jek enak dipangan, nek wis telek arep ngopo? Kowe doyan mangan? Tak pupurke raimu kapok kowe. Iki paribasan anyar. Nggih. Menawi pendhanipun Koko Prabu menika ngrantes perkawis sedanipun Sinuwun Prabu Pandhu menapa perkawisipun badhe rampung. Menapa mboten prayogi nglajengaken kasidaning lekas liripun murih tentremipun kawibawan wangsuling wibawa negari Ngastina rak kedah wonten narendra ingkang jumeneng. Kedahipun nak ngaten. Ana ratu ingkang minangka sesulih kawula nuwun inggih tuladanipun kala semanten Gandamana dipun kabaraken dumugi ing sirna nadyan tasih gesang tumunten kula kawisuda jumeneng dados patih nadyan kula tambeli badan kula risak nanging tumunten negari Ngastina menika wonten pepatihipun la sak mangke malah minggah narendra ingkang boten wonten kedahipun paduka sinuwun kedah enggal netepaken narendra ingkang kedah ngrenggani wonten negari Ngastina. Ngono, Sengkuni, inggih sinuwun. Apa kelakon panjenengan ingsun pribadi ingkang minangka sesulih ana negara Ngastina iki? Mangke rumiyin sinuwun, menawi paduka ingkang jumeneng narendra. Rikala semanten danipun sinuwun rak sampun paring dawuh. Paduka Kanjeng Sinuwun menika ngrumaosi menawi mboten sampurna sugeng paduka karana darbe cacat netra sampun trima mboten jumeneng nata. Menapa paduka Kanjeng Sinuwun badhe nglajengaken? Iya yen to mikir perkara kuwi pancen mono. Ingsun ya wis ora wenang jumeneng ratu. Ratu kuwi jumeneng ratu kudu bagas waras lair batin. Ingsun iki darbe cacat. Piye Sengkuni? Manut saka panemumu menawi saking pamanggih kula mboten wonten malih ingkang kedah sumilih keprabon ingkang putra pun Kurupati. Kurupati sing sinengkake ngaluhur jumeneng ratu. Kawula nuwun inggih
Yo yen pancen ngono Kurupati tak kepyake jumeneng ratu.